dan sembah liring ulun kapurba ring sang muruking sahanan ikang nikamang sih ing dasih maweh buka saweku masih ring delahanku yang kanang mamu jengo rinjeng nayakan ingrat Tuteng reputo mo mangguwa manugrahing lan sewa sutata Tangguh semino suwuh trep Data Pitana suwuh iku werdine sirna trep nenggih swasana tentrem
Data Hangesti wondene pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Sinartan panglingga murda mring kang mudeng gesang. Winenangna narbuka wiwaraning kandha. Purwaning carita nedha medal lungiting rasa geriting nala. Anut kadiwasaning jiwa ingkang tansah linmutan ing pengangen-angen panggonta lan pangenta-enta. Jagat ginelar pinreba kudrating kawasa. Surya Candra ndarumiyang Kartika rina wengi kekadar hangidari bawana. Tetukulan tangkar tumangkar simiran tirta kadayan maruta. Satemah andras marambah subur ing ngrembaka dadiya pepasening jagat raya. Haninggih negari undha ingkang kaeka adidasa panca parasdya. Eka sawiji adi nuwih dasa 10 panca parasdya nenggih kebengan 5 prakara. Saripatining budaya kang nyata dadi uger anggering praja utama. Lumaing Bantala Kruping Ngakasa kang mapakana kawan gemelaring praja Ngastina inggih Gajahhoya iki sipat ing Liman Benawi. Samangkin nagari Ngastina nedheng ngancik jaman kencana. Wenang sinebat panjang kunjung Pasurkila Jinawi gemah ripah karta tata tur raharja. Panjang dawa capani aroma ngambar kuncaning negara tansah dadi kembang kidunging bangsa manca labet kasusa dadi kedunging Lengapatra. Dasar para warga prigel ora buga wastra trampil makarya ing bahita ndaratan samudra lan ngakasa. Punjul luhur kawibawani ugeri bebrayan tansah urip sesamatan daya dinayan sedaya tresna mring sesama sarta tansah ngluhurake jiwa martabating bangsa saindhing bawana. Pasir samudra negara kinembung segara sugih sungapan kelawan subitan. Dadya sarana sumbering pangupa buka lan dados lajer pusering nakoda dagang layar. Uker gunung Nuswara mimahewu-hewu pinangku gunung bebanjengan. Telobok lawan sendang-sendang dadotuk sumbering toya benawi. Toyane pinara para hayune wana cangkara mosah lan pategalan. Loh terus kang tinandur bumi subur pasiten mawur. Apa kang tinandur sempulur kang sinebar kababar. Satemah ambit uwohe nganti kaya manglung mangwit-witani. Sarta para warga samya parastya wanagung himbanging gunung hanggung rineksa murih lestari. Dadya srana kemakmuran lan kaendahaning bumi pertiwi. Gemah dadya tengarejaning praja dumugi ning desa ngadesa minggahing pardelan pagunungan. Marga gumelar hagelar Wiswarata kawibuh pandam biar pating kalancar. Pamulangan kawan kesarasan wis ana ing sadhengah papan. Sagu bebrayan sengkut makarya hangaye jijiban. Adhasar manunggaling cipta rasa budilawan karsa temah ambabar karya. Ripah kang semelampah dagang anglur-selur tanpa broti. Candak kulak nora kujiwa dol tinukul mintun nora keseluruh yayah klining tirta narma belabetan wonten kasangsa ingkang puneri madyaning marga. Dasar wis sajiwa tunggal bangsa tunggal basa lan tunggal negara. Karta mengko werdi hayem tentrem nikmat mupangat satata nitya. Kani lega-lega manut ing pernatan tetep ing sanggeman lawan paugeran. Sarta nindakake jibahan suci terus ing ati marang waring agama luhur. Tata racak prawarga sarwa sembada gesangira
cukup ing buka wastra wis melang kesarasan sato kamulyan lan kabagyanipun warga catur warga arah-arah cukup ing parang muka labet para bintara kang padha manggul senjata tulus ing prasetya mantep ing dharma sarta nganti marang sumpahing prajurit pasrah jiwa duraga minangka mbela negara murid tetep sembada santosa wibawa hadiging nagari bumi pusaka sarta para nayaka bebaning praja tetep ing sanggeman linambaran wewarah utama nenggih ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani tansah ngudi-luhuring negari meyangi bawaning Narpati satemah kasusara puncaning praja Pratolya negara kathah para narendra manca negara kang gandrung kuyun mring praja Ngastina ora mokal kepengin pemitan sambet kadangan kanthi duta agung minangka tandha taningsih katresnan lasinta ingkang ngasta pusara raja Ngastina apan menika ingkang jiluk Prabu Kalimataya iya Prabu Puntadewa Yudhistira Guna Talikrama tandha Dwija Kangka iya Prabu Darmaputra Darmawangsa Dharmaraja inggih Sang Hanjata Satru Narendra Salil Bathara titis ing pamawas tur kasinungan kawicaksanan tanpa apa ing sesami sarwa kamot momote indriya tangih bisa hajina cakana keplasing penggalihira dasarambak adil para marta budi murah sumarambah perkara ngenaki asing sesama dene Rama-Raba pradata linandhesan paugeran hukum kelawan ganjar sapa kang marang kang pernatan sarta karya kapitaning negara lan para kawula ora mawas anak kadang mitra dharma sigra pinatrapan sapudenda ingkang jumbuh lawan dosanira kosok baline kang gedhe labuh labeti hanjunjung derajating bangsa lan negara ora nyawang asal huring derajat endhek dhuwuring pangkat sigra pinaringan pakurmatan lawan kanugrahan wahotayen ginunggung wiyaring laladan yang labaning nata ginanta saratitan ana padha sinigek pinenggel kang muraweng kawi arang-tak semoblak padhang katon mega petak anglimputi ujwalaning pasamuan agung ing negari Ngastina ingkang gimakin nuju hari Pasewakan sumaha para mantri wasaning praja ingkang kapandhegan Ratnapati Andakawana dasaring pat pasing ngreta titis ing pamawas tur bangkit karya sukaning Sang Nata manut tansah dadi parang para katon malila ing Pasewakan praja Ngastina nggih satriya Banjar Junut Aradyan Werkudara tuwin Nalendra kembar ing Mandaraka Prabu Nakula dalah Prabu Sadewa ing pagelaran halir pasibaning para mantri Bupati Nayaka Wadana kliwat penewu begambar-ambar pradumugi sajroning taratak nganti kaya ndoyong nyuwun pacas jiring alun-alun kados sekeng wadhi ingkang samyang gantung seba waneh-waneh kang rinasa panglucitaning waradya tarlen muhung angan-angan indriya sinartan aniti kanthi permanti marang saking jejibaning kang sinangkul mandhesta manaming batos doh kita kawaran urut dah Sang Sinaradipa lenggasinipun niraos kanyut marang swastra kahananing praja dereng pantara dangu kadangipun ing Ngaraka Mandura Prabu Baladewa wus ninggahaken kani satata Prabu Puntadewa sakadang atur pambagya marang prabaning Sang Kakrasana paripurna atur pambagya sami semeni sawetawis wus nyelorem kang raos sigra Prabu Puntadewa nglajengaken matur marang Prabu Balarama
teka mangkono ora areh ririh ruruh hangratrana aduring Sang Prabu kalimatut landhep marang Kang Raka Prabu Baladewa. Lang-lang ramnywane kang sasongko mangrengga runing turi mangkin tanpa siring halep nikang omah Maslir murubing langit tekyang sarwanane tawing nyo sinawung
saksat sekar sinuci Ungyang sang Prameswari Langata Prabu Kalimataya Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sebak puspiteng udyana nyuwun panjenenganing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring kathik wimbo kekandha mringing kati maruta manda saparan mangambar kungas
sidhem jroning pananggilan semune kawuryan wigatining karsa kepareng nata Kalimataya Prabu kang miyos pinangkil bedolan saban-saban akanti Prabowo kakas kataring tias kang sami sumewa tanana kang nyabo Duh Koko Prabu Baladewa sasangkunipun niri paduka sakadangan tur pambagya arja dhumateng rawuhipun Koko Prabu Mandura saking pangraos kula mboten mantra-mantra Koko Prabu ngrawuh persasan pukulun Bathara Brahma ingkang ejawantah parinegara dhumateng niri paduka Puntadewa namung duh Koko Prabu wonten kucianipun sawetawis labet iri paduka boten saged manembur kados satatan ing nampi prataning tamu agung inggih labet Kakang Prabu Mandura ingkang boten paring dawuh langkung rumiyin inggih menika duh Koko Prabu iri paduka mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami Koko Prabu wilah dalah aduh Yai Prabu Puntadewa kepara Mandura ingkang nyuwun pangapunten dene ngantos nyerang Trapsila labet sowan kula boten mayi matur langkung rumiyin awit menapa pangraos kula pun Kakang sowan mriki menika kados dene kula wangsul dhumateng negari kula piyambak kok Yai para kepara ngajab Ngastina inggih Mandura semanten ugi Mandura inggih Ngastina mila Yai panyuwun dhumateng Yai Prabu Kalimataya sewanci-wanci Yai Prabu ngersakaken rawuh ing Mandura kula suwun inggih kersa nganggep kados dene kunduring negari Ngastina Yai nun inggih Koko Prabu ngaturaken genging pamintan pawupami pangrengkuh paduka dhumateng ri paduka wiwit rumiyin spriki teka boten saged luntur Koko Prabu sampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng wari paduka daya-daya nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene ketingas mungka pangamak bajra rahipun pandhapi Ngastina menika Koko Prabu nuwun inggih Yai Prabu sawanipun Raka para Mandura kajawi mertinjo dhumateng karajan paduka Yai Prabu sakukuban nuwun inggih wonten kalih perkawis sing perlu kula aturaken dhumateng Yai Prabu Kalimataya ingkang sepisan pun Kakang nderek mahi bagya anggenipun para kadang Pandhawa sampun saged netepaken dhumateng wayah kula pun parikesit ingkang badhe gumantos paling Ratu Prabu Kalimataya awit Yai Prabu ngrumaosi bilih sampun titiwanci yang Sri Prabu tumut
Suryam Brahmana. Yai Prabu, pun kakang boten wonten raos ngampuri dhumateng prawisipun negari Ngastina. Ing mriki kepareng kula namung badhe nyuwun wuninga Sang Yai Prabu Untadewa. Perkawis menapa Koko Prabu? Kula nuwun sewu. Mawi petangan menapa dene para kadang teka milih dhumateng putu kula pun paripurna kala wau Yai Prabu. Nun inggih Kakang Prabu. Mila kula sakadang sami milih ing wayah parikesit minangka Narendra. Mawi tetimbangan kodrat tuwin wiradat Koko Prabu. Kodrat wiradat kados pundi Yai Prabu? Inggih. Nitik kaliyan kodratipun wiwit saking Yai Arjuna ingkang sampun nampi wahyu Makutha Rama. Lajeng kasambet sawargi anak kula Abimanyu ugi sampun nampi wahyu cakrane ngrat. Ing mangka sinten ingkang saged nampi wahyu kekalihipun menika wau? Ing benjingipun pinarengaken kaliyan Gusti ingkang hanyipta jagat nurunaken wijining ratu. Ningali kaliyan kodrat ingkang nurunaken sampun cetha bilih kang wayah paripurna ingkang piniji kaliyan pangeran minangka Narendra Ngastina. Awit menika turun Arjuna yoganipun anak kula Abimanyu Koko Prabu. Oh, inggih, inggih. Inggih leres Yai. Perkawis Yai Janaka tuwin Abimanyu nampi wahyu menika pun kakang kala semanten ugi anak seni. Lajeng tembung wiratipun kala wau mapanipun wonten pundi Prabu? Koko Prabu nalika tempuh ing perang ageng Baratayuda Jaya binangun jagat sampun nekseni kados menapa menggah Yai Arjuna anggenipun natahaken jiwa raganipun kangge wetahing para Pandhawa. Kawimbuh anak kula Abimanyu ingkang sampun gugur dados bebanten wonten ing madyaning Baratayuda Jaya binangun minangka kusumaning bangsa. Nuwun sewu Yai. Perkawis lalabon ingkang dipun ketingalaken wonten Baratayuda kula semanten kula kinten boten namung Yai Janaka piyambak nanging ugi boten sekedhik pangorbananipun kadang kula Hadimas Werkudara ugi mawi tetombok guguripun anak kula Tetuka Yai. Anak kula Werkudara iya bener ngendikaning para dewa kakangku nanging ning kepiye Di? Ndak jaluk kowe yen nyawang ing bab lelabuhan nalika Baratayuda aja mung disawang saka pancer wong tuwa lanang wae ning uga kudu nyawang saka pancer wong tuwa wadon. Karepmu kepiye? Parikesit kuwi anak Abimanyu karo Eyang Mantu Tari. Eyang Mantu Tari anake Mangsapati kakekku. Ing mangka nalika Baratayuda ora sedidik pelabuhan kang diukir dening kakekku Mangsapati sak anak-anake. Kaya to kakekku Mangsapati ngragati Pandhawa mangsah perang mungsuh Kurawa mbiyen. Kuwi durung bab nggon tombok jiwa raga. Baladewa kakang wis mireng dhewe. Wiwit Eyang Seta nganti Eyang Utara, Eyang Wratsangka mudhuning para wadya wirata ngrilakake uripe kaku jayaning Pandhawa padha gugur ning madyaning palagan. Werkudara, pri yen bab nggon tombok tak kira ora ngomongake Yang Prabu Masapati wae. Semonoga Paman Prabu Drupada ing Pancaya melu ngragati Di. Uga tombok jiwa raga nganti gugur ing madyaning palagan sinusul adikku saragi Yai Dristajumena apa dene Yai Srikandi Werkudara. Baladewa kakangku panimbanging Pandhawa ora mung mandheg teka kakekku Mangsapati ning uga nimbang marang lawaning Kresna kakangku. Dheweke rinawa ngimbung tansah mamrih jayaning Pandhawa. Kresna kakangku kuwi sedulur tuwa Sembadra ora beda Baladewa kakangku. Monggo Sembadra ibune Abimanyu. Yen si Adi mawa dasar bab laban Yai Kresna
Banjur Parikesit sing dipilih dadi ratu kuwi pengrasanipun Kakang kurang terdi, kurang pas. Awit Yayi Kresna wiwit mbiyen wis prasetya yen to selawase urip ora bakal pisah kaliyan para kadang Pandhawa. Kepara dheweke wis saguh dadi pujanganing Bratayuda murih jayaning para Pandhawa Werkudara. Dadi nalika Bratayuda Yayi Kresna budidaya murih ungguling Pandhawa kuwi ya mulaki trep karo sumpahe Kresna dhewe Werkudara. Baladewa kakangku, priye? Yen pancen pirang-pirang alasan mau dianggep kliru dening Baladewa kakangku, njur sing bener sing kepiye? Yayi, pun kakang ora ngluputake marang alasanmu mau di. Dasarmu ku wis bener ya mung kurang pener di. Sing bener kepiye? Mungging pun kakang Mandura sing beneran sing bener kuwi ya mung nganggo dasar tembung sabda Brahmanaraja Werkudara. Wah, kok ngomong enteng temen bobote. Lho. Enteng piye kuwi? Enteng kepriye? Ing atase Bratayuda direwangi Andrapati. Kabeh ora mingkuh ing pangorbanan. Teka entek-entekane mung ditimbang karo tembung sabda Pandhita Ratu. Kuwi padha karo ngentengake boboting pangorbanan Maha Baladewa kakangku. Walah dalah. Adikku adikku. Werkudara, pri. Yen to si Adi selawas urip nganggep enteng marang tembung sabda Brahmanaraja, banjur besok kapan kowe dadi wong utama di? Sok kapan, he? Lugune si Adi sakadang iku wis nindakake marang tembung sabda Pandhita Ratu mau. Ya mung wangune si Adi durung krasa. Coba pikir Yai, pikirin. Tok rewangi perang gegempuran kuwi sebab apa? Apa ya mung marga ngrebut Kamukten Ngastina? Arak dudu kuwi to perkarane. Lho, ing ngatasé Pandhawa wani perang gegempuran. Nganti direwangi paten pinaten karo padha kadang karo guguring para gurune. Kok mung perkara rebutan Kamukten lair sing ora suwe kanggone Yai, he? Lah kok apeh temen bebedaning para Pandhawa kuwi ya. Ing tata gelar Pandhawa ngrebut Kamukten ning kuwi mung kanggo jalaran. Dene sing sak temene Pandhawa ngayahi Bratayuda iku ya mung sabab ngantepi marang tembung sabda Pandhita Ratu mau Yai. Tak kira si Adi sih galingan nalika jaman Pandhawa lan Kura padha sesukan dadu mbiyen. Ing kono padha nganakake perjanjen. Sapa ingkang kalah mlebu ngalas Kamiyaka suwene 12 taun. Negara saisine dadi kukupaning sing menang. Ditambah singitan lawase setahun. Kapinucan biyen Pandhawa kuwi sing digawe kalah. Pandhawa kuwi sing digawe kalah. Pandhawa banjur padha tepi marang surasaning perjanjian kanthi ikhlas tur wis lulus. Wadene kok Kurawa genti orang tepi marang perjanjene. Ketitik ora gelem balekake negara Ngamarta marang para Pandhawa. Gandeng Kurawa wis orang tepi marang sabda Pandhita Ratu. Ora aneh yen to Pandhawa banjur cancut Taliwondo ngayi Bratayuda mau Yai. Lho kuwi. Ora beda bab milih ratu marang Parikesit. Perkara Yai Prabu Punta lan Si Adi ngendika yen didasarake ing bab lelabuhan kuwi pancen wis bener tur kuwi perlu Yai. Bener tur perlu. Pancen ya kudu ngono kuwi nganggo dasar lelabuhan kang utama. Ning tumrap para kadang milih Parikesit iku kejaba didasarake ing bab lelabuhan ya sabab Yai Prabu Puntadewa tepi marang tembung sabda Brahmanaraja. Mesine Si Adi isih kalingan nalika jaman sedaning Eyang Abiyasa. Kedadak jabang bayi Parikesit mau nangis kekejer tanpa gelem mandhek. Nganti gawe geger lan bingunging para kadang Pandhawa klebu karo Yayi Kresna. Nanging bareng Yai Prabu Puntadewa ngendika, "Kulup Parikesit meneng oleh menangis. Yen kowe gelem meneng, besok tak dadekke ratu ing Praja Ngastina kene." Ceplakep jabang bayi Parikesit banjur meneng oleh nangis. Lho kuwi. Lan kawimbuh maneh labaning si Parikesit kuwi dhewe Yai, yaiku nalikane jabang bayi Parikesit diturukke ana ing paperman kanthi sinandingan pusaka Kyai Pulanggeni. Nedenge bayi bakal cinidra patri dening Si Swatama
kedadak kerisnya dipancal dening Jabang Bayi Parikesit kena dadaing Swatama dadilan patine lho kuwi ya kaya dasar ki mau kabeh Yai para kadang Pandhawa dimutake marang Kang Hamurbengesang supaya nuhoni marang tembung sabda Pandharatu ki mau Yai iki kababare Yai Puntadewa wis manunggal karo para kadang kabeh kanthi rasa lega tumuli masrahake panguwasa ngastina marang Parikesit Yai Hanjrah ingkang puspita warun kasliring samirana mrih ngas kandanya maweh raras renaning driya Kakang Prabu Mandura kula ngaturaken geng penuning tanpa upami dene Kakang Prabu Baladewa tansah ngemutaken dhumateng kula sakadang ing tembung sabda Brahmana Raja kala wau mugi-mugi paduka boten sinar saking tembung kala wau ing saged mahanani boten lunturing reh wibawa kula Prabu ya semono uga aku kang dipercaya dadi pangarsaning para prajurit Ngastina nyuwun marang Gusti kang nyipta jagat sumrambahe njaluk marang para branagung ing Ngastina bakal gumanten ing Prabu Ngastina iki aja dadak nganggo pitukon dhewe pecah getih utah ning bisa lumadi kanthi ayem tentrem kabeh kudu nglenggono yen gumanten ing Prabu niki awit saka kersaning Hyang Agung lan ora ninggal marang pranatan kang wis tinemtokake. Panjenengan kudu ngono Kudara panjenengan kudu ngono. Baladewa kakang kuwi. Yai wonten dawuh. Dinatur kowe ingkang kalih. Lajeng benjing menapa Yai menggah tumapak ing wisudan wayah kula Parikesit Yai Prabu. Duh kok Prabu ora paduka dherek saged matur benjing menapa kula misuda wayah kula pun Parikesit. Labet wekdal menika wayah kula paripurna nembe mindra saking kedaton Ngastina Kakang Prabu. Wayah kula paripurna nembe mindra Yai. Nuwun inggih kula Prabu. Lajeng dateng pundi mindranipun Yai? Kesahipun tanpa pamit lan para kadang pundenipun. Namung wekdal menika Dimas Arjuna sampun bidhal hanggo padi. Wah. Menawi mekaten sami kalian swasana Dwarawati Yai Prabu. Mugi uning Yai Prabu Puntadewa. Wekdal menika Yai Prabu Kresna nembe mindra saking Praja Dwarawati. Ugi mboten tilaroling dhumateng para sentara Dwaraka Yai Prabu. Duh Koko Prabu. Ing mangka kula gadah panyuwun wisudanipun putu kula Parikesit mugi seneksenan sedaya para pinisepuh duwin para wadya-wadya ing Ngastina Koko Prabu. Dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti
dene sidim yang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bendoro pinerepan mring Prabadi Yai Prabu wonten dawuh Kakang Prabu bilih mekaten keparang Oraka para nyuwun pamit wigatos tumuli tumekmu padi putu kula paripurna tuwun babar pisan ngupaya dhumateng Nyai Kresna Yai Prabu kula nuwun inggih Koko Prabu ri paduka namung saged ngaturaken sanget genging penuhun dene Kakang Prabu keparang badhe ngupadi ingkang wayah paripurna mboten langkung ndherekaken wilujeng tak paduka Prabu Mandura Adi Mas Werkudara Yai Prabu Nakula Yai Prabu Sedewa pun Kakang njaluk pamujimu muga-muga lakunipun Kakang mengko entuk gawe Yai long-long indriya mangu mangungkung kangguhan rimang lengo pangkonan Dimas Werkudara mbarep Kakang Wopo lega tiasipun Kakang dene Kakang Prabu Mandura keparang sabiyantu marang murcan ngupadi marang murcaning wayah paripurna Yai Baladewa kakangku ora negakake marang Retrening Pandhawa marep kakangku kang mangkono ayo Dimas ingsun kanthi munggah marang sanggar palanggatan nyuning resaning Giwang Manon muga kasembatan apa kang dadi resaning Kakang Prabu Mandura Yai ngestoke dawuh ayo tak dhereke manjing marang palanggatan marep kakangku Yai Prabu Nakula Sadewa kula wonten dawuh Nara paringa sasmita yen wis paripurna nggone ingsun siniwaka lan aja nalih sringgane nindakake kewajibane sowang-sowang Yai
Sang nata punggur hanget katon tindaknya lengkeh-lengkeh lir singa lupa kahaya para badaya sriki samyang nampil upacara nata monggo Mbak Yu pun lajengaken mija cengkok duplak sepada kemawon Mbak Yu. lali teh kulane aja lali agamane bocah ayu nduk ordine sih
Ana apa mak sampeyan nimbali marang anakmu aku? Tak sawang polotanmu kok katon bingar sajake seneng atimu, Nduk. Kepara nyata mak sengi atiku ora kaya bengi iki. Sebabe apa, Nggih? Jalaran aku dikeparengake sowan meneh ana ing kampus UNS ing taun 2011 iki, Yung. Kaya puluhan taun kang wis kepungkur kok, Mak. Apa kowe dhisik wis tau ditimbalian ning kampus kene, Nduk? Wis tur dhisik ya mung rada kerep kok, Mak. Ning kuwi puluhan taun sing kepungkur, Mak, gandeng limbuke wis tuwek ya saiki mung kari nganggur. Nganggur? Aku lan kowe sak kanca sowan bengi iki, Nduk, ya awit saka kemurahane Bapak Profesor Dr. Haji Samsul Hadi kang asta ing rektor UNS kene kok, Nduk. Lan uga saka kemurahane Sang Donatur Agung Ika sing mendanai wayangan bengi iki, Nggih. Ngono. Lah Prof Samsul Hadi dalahe bulan putrane kuwi nalika taun sing kepungkur tak dherekke tindak umroh nyang tanah suci kok, Nduk. Wo dadi Prof Samsul Hadi kuwi wis mati bebarengan tindak umroh yang tanah suci karo sampeyan. Kepara nyata, Nggih. Mongko iki taun akhir jabatan Prof Samsul oleh ngasta rektor UNS. Mula wayangan bengi iki mbok menawa wae kanggo kenang-kenangan oleh sering Prof Samsul saka dampar rektor kok, Nduk. Iya, Mak. Ning sing kaya ngapa awake dhewe wis bisa nambani kangenku karo para pundhenku ing kampus UNS kene kok, Yung. Bener, Nggih, heeh. Ya mung wayangan bengi iki Prof Samsul mundhut pamit karo awake dhewe lumantar telepon menawa ora bisa nenggani sabab wis kadung kencan karo priyayi luar negeri sing saka Perancis lan Mesir ora bisa diundur, Nduk. Nadyan mengkono, Nggih, ora jeneng kecilik. Kepara awake dhewe sak kanca iki sowan silaturahim marang para pundhenku pembantu rektor lan silaturahim kawan para dekan, para dosen, uga para mahasiswa UNS Solo kene, Nggih. Iki UNS ngelar kelir dalam rangka apa to, Mak? Tak kandhani ya, Nduk. Iki 3 in 1. Telu diringkes dadi siji, Nduk. Kuwi jenenge efisiensi wektu kok, Nggih. Sepisan Mahargya Dies Natalis UNS inggih kaping 35 taun. Buta lustrum sing kaping 7. Lak sing kaping pindho mangeti swindu Bapak Samsul Hadi ngasta minangka rektor ing UNS kene. Dening kang pungkasan Pak Samsul Hadi uga kepareng bakal ngaturake gendera estafet rektor alias kepareng salih kejabatan, Nduk. Oh. Pamitan ya, Yung. Bener, Nggih, heeh. Nadyan aku saka perguruan tinggi liya ning aku bersyukur selama sewindu mengabdi sudah banyak prestasi yang diukir oleh Bapak Samsul Hadi kok, Yung. Kok sik tembungmu kok saka perguruan liya ki kuliahmu ning endi to, Nduk? Untumu. Lho. Bocah iki Dik ditakoni wong gerang kok malah ngunek ke untumu. Untumu kuwi Universitas Tugu Muda ngono lho, Mak. Aja salah tampa. Oh, ngono. Heeh. Iya, Nduk. Ning aku seneng kok, Nduk, kuliahmu wis arep game. Mung kari kurang sak semester to. Aja lali welingku ya, Ngger. Dadi mahasiswa aja gampang kelun karo mbak ing kahanan ya, Nduk. Iya, Mak, heeh. Aku yang ngrumangsani kok yo dadane wong ora duwe iso kuliah kuwi wis matur sembah nuwun. Ora ketang saben dina tak sambi derbubur buka londrian, aku duwe visi, obsesi lan impian kok, Mak. Besok uripku bisa piguna tumrap masyarakat lan aja nganti dadi bebaning masyarakat.
kowe saiki diarani babu buruh nyuci lan menatu ben ya nduk sing penting entuk duit sing halal nggo ragat kuliah ya ngger bener ngendikane si Biyung sing penting tekun temen lan tenan-tenan ora sah kelun kaya kebo melu seton ya nduk saiki akeh bonek akeh wong lara kudis lara kurat lan lara kutil kok nduk nganti diarani warga kita ya seperti daun kering ngger kok ngono heeh godhong garing kuwi gampang disapu gampang dikumpulin tapi susah diikat gampang dikelumpukke ning angel disuwi ya mak bener heeh malah gampang diobong iya ta nglumpuk njur diprovokasi lah kobong nduk ngono ya yung ning aku dudu tipe mahasiswa sing kering kok mak ya muga-muga ora duwe penyakit kudis kurap lan kutil mau ya ngger kudis kuwi penyakit kulit to mak kuwi yen pengertian ilmu medis ning yen ilmu sosial kudis kuwi kurang disiplin oh kudis kuwi kurang disiplin heeh lah yen kurap kurang rapi kuwi kurap kutil kuwi tegese kurang teliti lo penyakit telu mau aja nganti tok sandang ya nduk iya ngestokke dawing Biyung mahasiswa UNS harus kuat bisane kuat harus bersatu bisane bersatu harus saling bersilaturahim bersilaturahim harus dengan ikhlas tenang kok nduk tenang yen kulino saling bersilaturahim ora bakal ana antar mahasiswa bentrok mung perkara barang sepele ya nduk ngono ya mak heeh aku isih kelingan piulanging Bapak Samsul Hadi yaiku 3 perkara nggonana nggih tri prakara ki apa wae mak siji aja wegah menehi ceramah untuk para dosen sing kaping pindho aja sungkan golek pengalaman untuk dosen lan mahasiswa kepara nyata dene ingkang wekasan yaiku aja lumuh ngudi kawruh ya nduk ngono ya mak iya golek sedulur kuwi syukur yen bisa nggunakake bahasa puitis aja nganti nggunakake bahasa politis bedane apa bahasa puitis karo bahasa politis mak bahasa politis kuwi mesti ana sisipan kepentingan utawa kepentingan ingkang terselubung ning yen bahasa puitis ora ana tendensi apa-apa mung mligi ngudi marketing peseduluran kok nggih wah apik ya mak konsepe Prof Samsul rektor UNS hayo wong spesialis kejiwaan kok nduk ya mesti becik kuwi durung kebersiasane selama sewindu mimpin UNS nggih apa wae kebersiasane mak hasile kowe ngerti dhewe akeh nggih ya diringkes poin-poin sing penting wae yung ngono heeh sing penting wae diaturke apa selaras dengan visi misi arah kebijakan strategi maupun komitmen dari seluruh jajaran pimpinan dan staf selama 2 kali menjabat rektor Prof Samsul Hadi terus berusaha keras meningkatkan akselerasi demi mewujudkan UNS sebagai universitas berkelas dunia nggih lah hasilnya wah cukup signifikan kok nduk buktine UNS menjadi universitas urutan ke 171 tingkat Asia dan menjadi urutan ke-6 dari 2.800 universitas se-Indonesia iki nggih wah hebat ya mak ora sah gumun nduk ora sah gumun dadi wong kuwi aja sok kagetan aja sok gumunan lan aja dumeh ya nduk iya mak heeh berkat kerjasama yang dibangun seluruh sivitas akademika UNS maka kemajuan UNS selama ini patut mendapat apresiasi kok nggih ngono ya yung iya dalam hal peningkatan tata kelola dan akuntabilitas kinerja pengelola UNS mampu menata organisasi dengan baik iya pemantapan sistem perencanaan terpadu peningkatan status akreditasi dan
sertifikasi pengembangan manajemen sistem informasi berbasis web nggih. Wah, ngono. Lah njur bidang akademik yo. Peningkatan kualitas akademik kaya to. Peningkatan kualitas intake, terus pengembangan program studi, pengembangan rumah sakit pendidikan, terus rintisan kelas internasional, peningkatan indeks prestasi kumulatif, ketepatan masa studi, peningkatan jumlah penerima beasiswa, lan peningkatan efisiensi edukasi nggih. Lulusan berpredikat kumlot kuwi ya meningkat, Nduk. Kuwi ya meningkat. Terus nggon bidang penelitian yaiku perolehan utawa prayan paten lan peningkatan penulisan jurnal ilmiah nggih. Ngono ya, Mak. Heeh. Kuwi durung nggon pengembangan kompetensi mahasiswa, Nduk. Wah, yen tak terangke kabeh, tak kira tekan jam 2 esuk ora rampung kok, Nduk. Mergo saka akehe. Ngono ya, Heeh. Mulya damar mancung cinupet ya, Nduk. Iya yang Prof Samsul Hadi wis nate ngendika menawa sing sampurna kuwi mung kagunganing Allah. Prof Samsul nglenggana titah sewantah lan ngakoni akeh kurangi tinimbang keluyane. Iya, Nduk. Pak Samsul Hadi titip gendera estafet kepemimpinan UNS marang rektor sing wis dipilih kanthi gumanti keprabon. Mangkono. Yaiku yen ora kleru pembantu rektor 1 Bapak Rafiq Rasidi ingkang besok bakal gumanti keprabon, Nduk. Iya, aku nderek bungah, Mak, nderek mangayu bagya dene wis kepilih calon rektor baru. Impian menjadikan UNS jadi universitas berkelas dunia semoga cepat terlaksana. Amin, Nduk, amin. Waton tekan tekun mengko rak tekan ger. Waton kompak dan saling bersinergi, bukan tidak mungkin UNS menjadi universitas unggulan bertaraf internasional, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Selama 35 tahun UNS ternyata alumnusnya banyak sukses menjadi orang-orang terpandang, baik di pemerintahan atau lembaga swasta. Ora sithik, Mak, lulusan UNS sing dadi pengusaha sukses, termasuk mendanai wayangan ing bengi iki. Iya, Nduk, heeh. Waton oleh paring pasumbang kuwi kanthi lillahi taala, percaya, Nduk, ora lokak malah kebak bakal kok ngger. Iya, amin ya rabbal alamin. Dasare Gusti Allah lumuh keputangan karo titahe kok, Nduk. Tur piyai sing agung sosiale kuwi wajahe tetep berseri kaya bersihin kota Solo iki kok, Nduk. Iya,